Mangkane Siti Jenar ini enek verdine le. Ese saka kabeh kang ana. Nggih. Ine iki kabeh. Nggih. sun. tuku iki panguwasan ingsun. Siti. Jenar, jene jagat ini. isine. Ene nggon-ngono. Ene ning aja rebutan. Ane alamku langgeng, ere rahayu selaminyo. Ora oh, melok gawe ora rebutan tanah. jagat sa isi ning gono go noning ojo rebetan alang kulang geng rahayu ngerti ya, mbah terus kulo kan uh, gadah nopo putri Alit ye, mm -hmm. Nah Wiwit Pak Masriyen ten kene kandungan niku e, rayatane kula Suparno mbah. Mm -hmm. Kepangge kalih Uh, bapak e kula ingkang sampun kapundhut yeah, ye, nah. iwet kula kelas SD Riyen. Hmm. Kelas 3 niku mboten ditinggal. Lah niku ten ngening impene rayatane kula ngoten niku enten tiyak persis sanget ciri-cirine kalih bapak e kula nggih kan hmm. piambake kan nggih mboten ngertos niku sinten yeah. Aku arep melu awak munduk kan ngono bahasane hmm. nggih. Terus kadang kula mikir lho, berarti kan Ini Niki bahasa nenek tiang jawi nih kira nitis bah. Mm hmm, janin nitis bisa dikatakan nah. reinkarnasi bisa. Lah yang saya tanyakan ya. mm -hmm. proses dimasukkannya ruh ya bapak itu mm -hmm. ke dalam janin anak yang mau lahir itu pripun nggak tahu nopo nopo. Kui nopo, nganu lelek kui prosesnya setelah sudah lahir setelah terus lahir enak. kui mau kan ada waktu sekarang umur biro. Saniki mbon mbon anu kelas setunggal SD saniki. Heeh, berarti 7 tahun. Nggih. 6 hmm. sampai 7 tahun. Jadi mulai anak itu bisa bicara, disitulah mulai masuk roh itu tadi. Oh. Dadine oh. lek nganti nang kandungan tidak mungkin. Kuih. Oh terus. Kuwi kanune ya Oh nggih nggih. Binten kalih pelajaran intune nggih. Boleh pokoke versi Mbak Saena ngene iki. Jadi ya, tidak. Ya apa bedanya ya, karo sing kepercayaannya, kata Imam kojali Imam sapi Ihana, lan liolian itu kata Mbah Saino. Kata Imam Saino, "Oh, no jadi versi Mbah Saino." Jadi, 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 lagi jadi, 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 ya itu sampai kapan Mbah masuknya itu? Lah nanti kalau udah umur 17 oh. ada titik-titik berarti wis sajiwa. Nyatu. Oh, berarti seia sekata. Seia sekata. Nah, oleh sik se kuwi omong-omongan kok. Nah, ketika ngomong dewe disauri dewe kan ngono Ketika ketika kemudian roh itu sudah masuk menyatu di dalam diri anak. Mm -hmm. Terus uh, kan kadang tasik ngirimi donga nih.

Uh -huh. Jasadnya, lek like rohnya kan udah menyatu ke Akbar. Uh. Jasadnya yang dianuki mau, mangane lek kangi wong Jawa ya le. Mangane selametan ngono kae di nih segala selametan wujute Banten lan Lioliani, gondolan rasani dikirim nih. Nang rogolan sukmane mugio dipun gondolan dipun rosok Jadi kirimane gondolan rasa. Heeh. Jane tapi sing po enak dadi wong Arab le. Wak sampean cara iki bene lek disalane ben disalane. Cara ngerjakne wong nang sawah. Heeh. Uh, uh. Kok langsung kirim patikah teka warek ngono. Lho, kok mak kirim patikah e ngono. Kulo nate, danglet <tuk> kaleh <tuk> iange kulorien. Kong, <tuk> asine <tuk> donga-donga sing dikirim ngoten niku dugin apa mboten to, kok yo ora, Gus, ngoten ibarate Ibarate wong asol-asol gul bunteli sing dipangan gondone karo rasane. Gane lek wong Jawa kirime gondoro. katuja akan datang rogo langsuk ngomu giyoti oh. pun gondo lantipun roso namun wotan mawot hmm. terus wajung ngantin jalo putrawayah ingkantasi kantun wonten alam rame tan saupi rahayu wilu jeng kalis teko rubit jok hmm. e, pisan-pisan jalo salah kapra sekedar waw kan jendengan hembun sanjang nunggal sawiji kaleh lare alit niku wau nggih hmm. niku napa niku sukmo niku napa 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 ruh yo roh roh nggih oh roh roh iki urip mangkane uripe mlebu nang gedhe yo ora keseseken menawa cilik yo ora keseseken wis urip iki padhare dene wong iso mbedani wong karo urip ngono you know, wis gak ga perang yeh. ya Lah sing ngarepke yo wong apa Hmm. Sing Cina wong apa ora? Lah yeah. iya kan. Urip apa ora? Yeah. Mosok ana Cina uripe guwedhi gak ana. Lah <laughs> okay. terus iki mau sing menemukan ilmu bumi ya Le? Nggih. Yeah. Tak jabarne sing bumi nukul nih sekabeh urip. Lah yeah. terus ilmu hewan iki metu nafsu. hewan tuwe nafsu hmm, terus tumbuh-tumbuhan ilmu wong pasrah ini gue anu nge, menyatukan alam dan penciptanya ah, contohnya ya leh saya ini wit-witan sing nang ngarep-ngarepan wilek like, panas gak tahu ya leh bengok aduh panas sih kan ngono kan gak tahu toh nanti, Lah terus gampangnya hujan aduh ademe kan gak ya ora tau mangan nyatane ya urip sing serakah kan menungso nih sing wong padha duwe klopo, bener klopo ni. Tuwek ngomongi, aku tuwek unduwen, PNKB kabeh aku ra njaluk. aku sesuk mbok kethok aku ya monggo kan ngono kan. Siti jenar ya gitu kan. He? Kuwi jenenge pasrah. Pasrah. Kewan nafsu, tumbuh-tumbuhan. ilmu ni wong pasrah lek jelas lek sing bumi iki tuku sing nukulne sekabeh urip okay. tapi sing tak sebut Siti Jenar iki bukan saya Siti Jenar le lain okay. yo Siti Jenare Mbah Mo Mbah No yang Ibu Pertiwi iki mau oh Bukan mboten sosok Syekh Siti Jenar oh, bukan bisa dikatakan Allah wujud yang bisa dipandang dengan mata kasar Ya darani Ibu Pertiwi iki. mata mateni nguripi enggak? Nggih leres-leres. Ha, siti jenar enak <laughs> ini enek verdine le. Ese sakabeh kang ana. Nggih. Ine iki kabeh. Nggih. Tene tuku iki panguasan ingsun. Siti. Siti. Jenar, <laughs> jene jagat sak isine. Ene nggon-ngono. Ene ning aja rebutan. Ane alamku langgeng. Ere Rahayu Selaminyo ora melok ngaya Ojo rebutan tanah Jagat sa isi Neng gono-nong neng rebutan Alam kulanggeng Rahayu Selaminyo Lo ligikan gak i? Logis yang kita He? Eh? Lagi <laughs> teko sing rebutan Kapan lek munggahi? Lah si jagat sa isi Neng gono-nong ning neng rebutan Alamku langgen rahayu selaminya. Okay, nggih, saniki so rebutan nggih, Pak. Nggih nyatane yo ngono. Tukar Berarti njenengan iki sing suarane gak beda karo sing nang YouTube-YouTube kuwi. Aku gak pangling karo ng suarane. Pak, <laughs> kula takrut malih nggih, Pak. Monggo nggih mas ajeng. Lah nggih Ya lha Lucian dawa tapi lek lek tekonan ya spontan engko sing miwir masih dhewe ya, Dik. kono pertanyaane kini oleh-olehane. Tapi lek penjabarane waduh, dowo lho. Ngoten. pangapunten. Niki blak-blakan mawan wae jenengan, anu e, no poleres denengan nate angsal amanah saking bapak proklamator, Pak. Iya. Pripun niku? Crito sewa. Ya, dalam perjalanan iki kakang-kakang kang, kang, ngedegne tuntunan Jawa. Ya sejarah Bung Karno lah istilahnya e, kan e. tuntunan Jawa ngono e. ya. G. Tapi kongkon barengi ngedeke bendera merah putih le. lek ora dikanteni ngadeke bendera merah putih angger mulai ndengongok dipidhek. Oleh wis kadung cara nyusepe kesuwen. Nggeh. Mangane tak kon ngurungane wis saiki anak Soekarno padha rungokno. Aja gumbelo sirahe sing ngaku darah biru darah biru darah biru telek aku kan ngono kan. Mbahasena iki darah merah aku kan ngono. Jadi orang yang perberani dengan siapapun Tapi tak landasi benar Tujuannya Mbak Nolio Ngedekne tuntunan Jawa ini Yang bantu negara Kangen bantu Jorohan membangun manso Sengsau tuwe Kanti tatanan Jawa iki Kan tujuannya ngono Mbak Nolio bukan tentang negara Jadi Pancasila itu sebagai kendaraan Orang Jawa yang menuju negara langgeng abadi bisa melewati ajaran Pancasila. Hmm. Niku anu ma, angsale amanah niku lewat nopo ma. Mbah nopo kan pas nang pesisir termasuk mbah gini, mbah nini, mbah jaya, ngerajakan kono. Ya, kuih, kan makam mbah taksir Tirta Samudera kan dibangun karo spirituale Soeharto, Pak Ibul Ya, oleh sing bangun, mbah no, oleh duitnya aku raurus. Sama di situ 4 bulan, ya, yes, perjalanan. Mm. Lah, terus akhirnya aku kini turunan pas gini makamnya kuih, Mujur ngono, mujur ngalor sembujung. Sampai itu ada manah yang Karno okay. untuk melanjutkan ajarannya. Iya, ngono mau, Mbahno ra yeah, iso yeah. Bagi orang yang percaya kalau ndak percaya Mbahno ya gak apa-apa. Okay. Mbahno gak kepingin dipercaya. percoyo Percaya monggo, ora percaya monggo sing ora terus Mbahno ki sak ndene diunek-unekne model piye. Yoranggumun, wong sing ni cangkem-cangkem edewi. Gak merugikan kan? Oh, Nwepena. Aduh, setian-setian, nopo, tokoh-tokoh, uh, nopo, kak. Katus Bung Karno, ngoteniku, menawis sabun kabundutin, jatuh sipun, gaya. Gita. Loh, saya ingin ini, bapak. Gye, tak terus ini, nalik ke Mbah Noh di ujiar oba-oba guru, ya. Gye. Terus terang. Gye. Siji kondro jerune kakbah. terus ping pindho kanggone delok kuburane Muhammad, ping telu kanggone delok kuburane Sukarno. Jawabanane semua betul dianjungi jempol desk ngene. Oh, apa jawabane, Mbah? Nggih, yes, kenyataane ya saiki wani Mbahno cara sak ndene gambar ya. Nganti Profesor Dr. Sudardjono iki Mbahno saking ngenggre. Mas. Engko lek enek sayembara. anu nah, gongkon delok jero ne Ka'bah Mbahno datarno <laughs> tapi kudu disaksikan dunia engko nganti ora pener, tak gambar ngene no didor monggo kan Lu tenan iki le oleh-oleh ro kan nang kres niku okay. nggih oh, heeh oh. ya ora ora mulai weh kan penak to wong le seru nggih ya gur ngono nonton gini lebete Ka'bah ya manggane wong sing wis nang Ka'bah kiki kan ya termasuk surga dunia cara mereka putri terus alatnya kakung putri gini apa gini jati ini ini enak ya an gak ngarepan oh gini okay. lingga yoni ya ya wis ngono imam lah <laughs> terus aku nganti kan mungkin Jati semua tahu apa? Tahu muter YouTube ku. Lihat terus aku digolei kongkong Rono. Wah teko kono aku diambungi nangis. Mbak, <tuh> <tuh> nah terus <tuh> tenggini lebeti makam Ibu Karno niku enten apa, Mbak? Kosong. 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 Oh. Lihat terus pada harus sing sing dia nih Jati ke semua. G -g -g -g. Waktu mau dipindah. Tapi di Mbah No ngomong nih. Mbak No ngomong nih sembilan no. delapan. Kosa kok songo niten niku penemune panjenengan pripun, Mbah? Ya kembali ke asal diarani sempurna sak rogone. Iya. Mangane lek enek wong tak Soekarno hidup atau mati, jawabane Mbahno hidup. Hidup. Contone aku tahu dicetui. Hmm. Kan bisa membuktikan. to. Pekara sing percaya monggo lek jawabane hidup. Hidup. Hmm. lah hidupi wong sempurna ki mau ngebaki jagat le gedine sak jagat contoh mbah no pas nang pak medan kono nggak kono ya cedo saya gampang corono menang menang ya Kepengen roh ya roh oh. tapi samun oh, nge -nge. Hmm. tapi nanti anu angsal dawuh ngoten niku ya dawuh nalika iku tok oh niku dipeseni hmm. niku nggih ya kenyataane terus saya iki tak laksanakne aku berarti Jawa Dipa itu melanjutkan ajaran Bungkarno <silence> Dadine tapi kan yo di Ramesti karo sing umum iki kan kudu njoto simba saena kan ngono to Nganti ngetut ngetune lakune Gusti Allah gak ngangge aturan penak kan Eh ken, kafe, mesti oh wong edan kan ngono kan Lho bisa di kenek dinyatake ora ake. iya lek sing tatanane sing wis wujud kan jara kiai ngongkon santrine ayo nyembah Gusti Allah madhepe rono. Heeh. Mm -mm. Lho nyatane sembayange madhepe termasuk sembahyang waktu ngadup Eh, Wis saiki genten tak tekoni si titik ae. Eh. Kuncine wong sembahyang, salat mbuh sing diarani iki kuncine piye citok. Kuncine wong itu. sembahyang apa wong salat atau wong wong semati? Ngene, Mbah. Iye salah. Pripun, Mbah? Kuncine eling lek ora eling oh, gak kira sembahyang. Eling niku sing dilingi napa, Mbah? Ya eling sembahyang ya sembahyang. Oh, ngono. Ya lek mbakno wis sembahyang. Enak to mm -mm. Apalagi nganti sewengi gak turu berarti sembahyang sewengi. maka berarti dikir wengi yang kang suwe mm -hmm. kudu weteng yang kang luwe mm -hmm. kuyo raimsa Allah yakin wih aykhul yakin wih leh gilem mm wih -hmm. segedap segedap nih bahas mm -hmm. nikung nge, mm -hmm. yang terakhir nikung nge mm -hmm. berarti nge bang mm -hmm. tiang niku menawi gadah kegayuan, gada cita-cita mpun boten usah keliling ten bundi-bundi mm -hmm. cukup ten daleme piyambak piambak nge mm -hmm. kanti weteng luwe Ya yeah. ganti mm -hmm. uh, betah melek ditirakati pyambak jane pun cekap. Cukup. Mboten usah padus dukun ten mbuti-mbuti. Ora. Kuwi engko ketemu karo sing diarani guru jati kuwi mau. Ha dukune payu, Pak. Ya bener, kuwi kanggene sing wong ora gelem laku kan golek dukun naik kan ngono. Milih gampilé. Heeh. Oh. Jalan pintas. Lah iya makane Lha sampean tak anu kan mesti menang Mbah No. Kepengin cetuk Gusti Allah, ayo tak jejeri. Terus jawabé sampean mesti gek pinten dinten Mbah? Kan ngono ya. Heeh. Lha ya sa cetu kuwi Mbah No cetuk kuwi 8 tahun, kira-kira sampean. Alah mboten ditek mesti di, ngono. Menangku kuwi lho. Tapi bukti. Okay. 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 Ngono lho.